Waalaikumsalam ono emak dokter niki sama seneni sidok niki, Mbak. Lah yo cah sido iki lho kok plontos. Kok malah kaya coro kecemplung got. Loh, sampeyan tau ndelok coro barang ngono, Mbak, medeni. Iya Sampeyan niku Apa cak sido kok damkar cak aja. sido apa mau plontos. Apa, Kumismu Dok? kok mau ilai lapo? Kok kon ngomong terus kon. Emang itu lho damkar ta? Sampeyan damkar, Mak. Apa kok damkar? Rambutnya ini tengah entek gitu ta? Iya, damkar. Apa damkar Iya. iku, Dok? Kayak ruru wae. Apa damkar? Lah niku senengane iku jare ngerti kecoak kecemplung got bae sering ditolong iku mau. Oh iya. Lah aku ora tau nulung coro kecemplung got Bringosmu nyapa mau ilai? Duh. Sampean kok nyapo-nyapo sampean tiang pundi sih, Mbak Ani? Aku wong Blitar. Weh, Blitar Dok mangkane kok iso entek ngono, Dok. Kan tonggone wajah Entek ya. lah apa sih Cak Suro? Hah? Hmm. Tonggone wajah ijak Apa? kok. Jai sapa? Gawe setang. 11 wong iki, Dok, ternyata. Berarti tadi duduk wong Blitar cak iku bejuk cak sampean ojo percaya cak. Bijuki. Bujuk iya apa ta? Aku lo asli wong Blitar. Gak percaya piye to iki? Cak Sido iku. Kok gak koyo jaranan, Dok ya? Lho memangnya lek Blitar iku jaranan. Jaranan yo ora Blitar tok to piye to Cak Suro iki. Kok gak koyo nanas, Dok? Lah iki wis kaya nanas model rambutku wis jemprang kaya nanas ngene ora kaya nanas piye to? Lho kok mandek kabeh. Oh, mboten koyo nanas cak, tapi kok reok niku mak niku. Reyok piye to Do Cak Sido? Mosok Reyok koyo apaan? reok. Reyok model apa? Entek dong. Saya tak takok nyapa brengosmu mau cukur kono sasi suro ngono terus mau cukur kabeh ngono tak situ. Mboten. Nah, terus Gatel mak niki. lah ilang manismu malian. Mboten manis tapi nggih. Oh iya. Nek peyan nggih mboten ngomong tambah manis, tapi nek arek-arek sing seumuran kula ngoten niku royokan ten mriki. Mosok ora percaya blas lek royokan. Blah, tenan. Royokan Ya modelmu koyo- lho malah kaya makan PT keroyokan. Lho. Makan PT lah dedek, mosok remu yo dedek, Dok. Lah yo keroyokan yo pakan PT jagung ae. Ojo percaya cak emak iku anu gak guys wonge. Lho. Gapleki akeh wong saiki gapleki kayae